Wilujeng dalu Mas Berdil. Wilujeng dalu Mak Cange Ulimbo. Niki wonten nyapa Mas? Ngopo to? Aku kon mudun apa piye? Penontone sing ngarep kon ngadeg, sing guri kon lungguh. Walik ngawur. Hormat. Niki wonten dusun Brumbung. Brumbung. Bapak Kasun Pak Blumbang. Pak Bambang, Pak Bambang sing awake kaya blumbang. Dalam rangka bersih dusun, Pak. Neng dusun Brumbung. Brumbung nandur jagung neng pinggir sumur, wong okay. Sak Brumbung tak dongakno panjang umur. Amin. Allahumma amin. Nandur jagung neng pinggir kali, wong sak Brumbung banyak rezeki. Amin, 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 amin. Apa aku njajal? Oke. Nandur jagung. Jagunge sapa wis entek tak tandur kabeh. Nandur opo neng? Nandur Brumbung neng apa kenek Brumbung mbok tandur desa mbok tandur lho. Ngene lho Mas Bercil. Aku ki ora kok piye-piye. Lek wis mau digawe Mas Yudho aja kok gawe. Mosokane kancane arep kok nggih. Lho malah lanyah. Wah. Gawe golek liyane, golek liyane. Lek mau jagung wis digawe kok ngono. Yo gawe liyane eneng lempung. Nah, gila-gila. Oh, bener enak lempung, lempung, lempung. Lempung diapakne ya, Pak? Gua nguruki kowe iki lho. Lho, ora ning ngono aja sok nesu, Pak. Lah lempung iki lemah ya kena dienggo gawe botok, kena dienggo gawe gendeng, segala macam sok lempung. Lempung to. Aneng lempung ning omahe Pak Soleh. Nah. Desa Brumbung tak dongakne wonge gedhi kabeh. Dadi padha dadi mlakune kaya ngene Pak Kasun. Dadi wong lemungi menandakan subur. Subur Pak Dok. Berarti makmur. Makmur. Ayem tentrem gemah ripah loh jinawi apa kang dinandur kene mesti sarwa mesti tukul. Contone Pak Dok. Nandur apa wae mesti subur wong kene iki sugih-sugih joneh to menungsa ora klamben. Iya. Nongko dikathoki lho delon. Endi ya, Pak? Hae lho putih-putih kan. Kuwi dibrongsong saking sugihe to, Dik, wong kene. Iya. Wong kene iki hebat saestu kok. Sopo to sing ra kenal anu dusun Brumbung? Dusun Brumbung yang dipimpin oleh Bapak Kasun Bambang. Wis aja mbok sebat-sebut. Wis Bambang ngono lho. Pak Bambang. Lho, omahe anyar, Pak. Hebat dek omah. Den omahku yo ngene iki lho, somben. Wah, la luweh lho awakmu ngarep. Lah iki cagake papat gedhi-gedhi lho, Dik. Heeh. Lah Mas Bir, cagakku 8 apa 9 ngono. Po. Lah kudune 8 kok 9 lho. Tak tambahi 9, Pak. Lah ben nyapa? Ndoyong ngetane rada nemen. Terak angin, terak angin. Terak angin. Bintar terak angin lho tak idoni lho kok malah. Koyo aja sok ngono lho. Ning seorang seni iki umpama Mas Percil iki omahe cagake akeh, kuwi wis memper mergo nyeni. Nyeni apa wong nyayak kena nyeni lho. Wong nyayak ora nduwe dhuwit kuwi kok nyeni. Tegese nek seorang seniman ki nek gawe apa-apa kan sarwa beda. Sok kala mangsane seniman kuwi duwe ciri khas. Ana kala mangsane rambuté digondrong. Ana kala mangsane gawe tindian. Ana kala mangsane nggawa celana cendhek. Lan sak piturute gawe apa ki variasi sing celeneh-celeneh. Beda-beda, Pak. Mas Percil dhewe iki anggit lek tindian bae pa nyenyek kuwi. Tak sawang nyenyek. Wah, nggae tindik ireng to, Pak. Biasanya kopok. Anak Percil mboten tindian sampean dereng ngeruh nek cucul klambi. Wah, tato. Tato tok. Apa, Dik? Panu. Seneng kowe kancane lak panu. Iki tak gedhekne maksude kowe ben ketok sangar lha kuwi sangar. Tau roh kene mu mbok tulisi jagal. Iya. Bareng dibuka kabeh kok jagalah kebersihan. Jane aku bener Pak, aku ki. Iki lho Mas, kaitane dengan bersih dusun. Bersih dusun. Lah iya, bersih dusun jagalah kebersihan. Oh, anadzofatu minal iman. Betul, Dik Cil. Ya, artinya Dik, lembu apa itu artinya bisa Pak Dok? Apa to Pak Dok bisa artine ge? Wis nek 40 nggon bareng aja. Anak batu minta kebersihan adalah sebagian daripada iman. Iki lho Bos. Wong iku kudu sing resikan. Apa menen nek bersih dusun ana sing arani nyadran. Nyadran kuwi tegese ndongake para leluhur sing babat sing dabat cikal bakal sing bakal desa kene. Mulane didongake muga-muga katampa kabeh ngamal ibadahe. Ya. Ditampi dening Gusti Kang Maha Kawasa. Dadi wong nyadran ki ora nyembah kayu watu ya, Mas. Mboten ngomong sapa. Lho, niki wau lho kula krawu. Apukane lambene ora.
Wangi beda-beda, Bos. Nah, kadangkala eneng wong ki sing punya prediksi utawa perkiraan. Lek wong nyadran ning petilasan ning gene punden kae kuwi njaluk karo kayu watu nyembah danyang itu bagaimana? Nggih, ngeten lho, Bos. Njal. Niku tergantung kalih niat jenengan. Tergantung dengan niat kita. Awake dhewe bener ning watu ning kono. Ning awake dhewe iki madhepe marang sapa? Lah madhepe marang watu itu ndak dosa. Sirik. Sirik itu namanya. Sirik anak cek siti wong kacek siti mbleset. Itu ndak boleh. Tapi lek awake dhewe ning kono madhepe karo awake dhewe marang Gusti Allah, itu boleh saja. Padha karo lek awake dhewe ning Mekah yo Mas. Teng Mekah Madinah. Niko kan paling tidak kayak yo batu. Batu. Ka'bah itu batu. Leres. Tapi di situ cuman sarana. Sarana. Ngono lho, Bos. Sok gawe menyan terus diomongne kuwi duduk wong agama Islam. Ning Arab bakul menyan akeh. Menyan Arab. Lah. Aman tau rono urung? Dong. Lah. Halah-halah kowe wis, Dik. Ya padha urung aku ya. Tak kira wis tau. Penjenengane Bapak Haji, Pak Haji Suwono kuwi. Lah nggih kula pun ngeten kali Pak Suwono niku. Bos tebu. Wah, lho. Karo Pak Nardi bareng ya wis kenal. Halah-halah Pak Nardi. Sing mbari awake dhewe ning boten iki. Lah nggih, wis semerap sedanten kula niku. Sing endi ta wonge? Lah ora yo roh dhewe tangga suci kok iya lho. Alah dianggap roh ngono lho. Iya. Oh katempen awake dhewe iki timbang. Dadi ora kok nyembah kayu watu. Ora nyembah kayu watu. Mulane ana saji. Ha. Sesajen niku tegese kok mboten nyajeni danyang niku mboten. Mboten. Saji niku tegese pusate mung siji. Pusate mung siji sapa Gusti Kang Maha Kawasa ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah dene danyang kok dikeki saji sing dimaksud danyang niku kok mboten danyang barang-barang gaib mboten. Danyang niku tegese sing padha nyang. Nah kula. Lah sing teko mriku terus sedo mangan niku terus maksud danyang. Paling saji niku tegese siji pusate mung siji. Lah ngono lho. Teko apa neh rada jerune lho. Karena nak jawab. Bangsan ilmu tuwek-tuwek niki awake dhewe ngadai dik wong awake dhewe ning Alas Purwo petang tahun lho. Nyapa ning Alas Purwo? Gak enek tanggapan. Delik digawani utang terus ning omah. Delik. Lek kaitan dengan bersih dusun iki piye, Jajar? Kejaba anadu fatu minal iman. Heeh. Oh. Nyapa? Terus kaitannya apa Edi tentang kerukunan, persatuan dan kesatuan. Ya, tergantung orangnya masing-masing. Gedeke rasa syukur tur ya sedekah marang kersane Gusti Kang Maha Kawasa sedekah bumi awet wulu pametune bumi sing melimpah ruah sing ditampa warga dusun Brumbung. Iki perlu disyukuri. Jaluk ngapura ning gone Gusti iki penting awet Gusti Allah ngono innallaha ghafurur rahim maha pengampun. Kuwi lho. Awakmu iki. Lho iya aku bareng. Jelasno Dik, jelasno innallaha ghafurur rahim. Iku lho. Apa Pak sing iki Pak? Akeh mentem Pak sing iki Pak. Lah wis ana 5 nggon bareng tak tokne. Sing ndi? Gusti Allah maha pengampun. Nah, maha pengampun. Mulane nek awake dhewe dosa sithik tek langsung njaluk ngapura. Njaluk sepuro umpamane sampean kok dalang ngene iki terus ngenyek lian. Waduh, aku mau ngenyek sapa ya? Langsung njaluk pura. Ya Allah. Langsung ngono, Bos. Iki niki tek. Langsung, langsung. Lek awakmu berhubungan langsung karo wonge. Umpamane awakmu wis duwe bojo. Terus ujug-ujug awakmu dengan sengaja terus eneng wong wedok liya piye lah mau njaluk ngapura karo bojomu. Lho, ngene lah masalahku gak intern to Bos, masalahku. Jadi nak masalah ngonoan kok sampai awake dhewe iki kok seneng karo bojo. Berarti sampean termasuk sik normal, Bos. Ngono lho. Nah aku enggak usah njaluk sepuro, teruskan saja. Lho, awakmu ki lho maksud njaluk ngapura, Dik. Berarti kowe isih dosa nek ngono. Wong nek duwe salah sithik kudu di samping njaluk sepuro karo iper individu yang jalan sepura neng Gusti Allah. Umpamane aku, umpamane pendek karepe. Percil, wah percil. Umpamane ngono terus aku terus aku sadar, oh iya aku ngelok berarti aku dosa. Cil aku maaf ya, aku sing ngelokne kowe. Maaf lho. Pamane lho iki, pamane lho. Conto lho, conto. Kadang kala awake dhewe omongi ndak sengaja terus ora sengaja kadang kala. Umpamane ya ampun percil iki rek wewi. Terus aku sadar lho ya. Aku muni percil kirek kan aku berarti dosa. Berarti aku njaluk ngapura, njaluk ngapura lho rek. Pamane ngoten, pamane lho, pamane. Ya dah, apa? Oh aku sadar, aku sadar. Oh iya jebul ngono kuwi omong aku elek sepurane lho Pak Dok. Lah, ngeten iki umpamane. Pak Eko, conto. Entang jajal, entang. Wong conto lho entang jajal. Heh? Apa? Lho, apa arekmu ni piye? Lho, aku ora nesu kok lho nek apa. Tenan. Umpamane wah Pak Eko. Pak Eko anjen.
Wah, Pak Eko, aku sadar Pak Eko, sepurane Pak Eko. Ngomong langsung. Ndang langsung cek percel tanah. Pokoke aku terus sadar, ya ampun aku malah akeh men to kowe iki. Wong kancane pisan tok, kok mesti kirik sik. Batur aku njaluk ngepura. Tapi yo sepurane. Dadi awake dhewe iki setiap saat setiap waktu mesti ada kesalahan. Kesalahan. Wow, uang kuwi. Dalile apa dek kesalahan? Bener karo salah ki dununge nek menungso. Iya ta. Gawan bayi. Gawan bayi. Sandangane menungso. Sandangane menungso. Bunga susah. Ya, bunga susah. Iya ta. Terus mari ngono cara sampeyanmu kleru luput utawa salah karo bener. Lho kuwi dalile wis ana ning jero kitab iki wis ana. Sesuke tak WhatsApp ne Pak ora apa. Ah lho sing ndek ben kae lho. Al insanu. Al insanu mahalul khata wa nisyan. Lah iki lho. Apa nek kutegese, Mas? Apa Pak artinya? Aduh, Pak? Aduh. Ben ben tak cakok. Kok dadak-dadak iki ning daleme Pak Haji lho, iki sembrono lho. Ora dadak kakek sing ngomong ning omahe tikus ya sapa benah tulisane Pak Haji kok. Oh iya. Menungso ning alam donya iki kedunungan kleru karo bener. Kuwi lho, Bas. Sampeyan lak kleru ya aja seneng-seneng nakmu kleru, mesti besok kedunungan bener. Ngono lho, Bas. Mulane wong beragama penting. Penting. Contone kaya wong tertib lalu lintas, rambu-rambu niku ibarate agama. Saniki kula takok kali sampeyan. Taken opo? Umpama enten sampeyan numpak sepeda motor utawa numpak mobil, teng rambu-rambu niku nek lampu abang karo lampu ijo seneng pundi? Lho. Ya ijo nundang budak. Aduh sampean ya ra pengalaman berarti ronde kendaraan weh. Sampean lampu ijo abang karo lampu ijo seneng pundi? Lho ya ijo nang aduh seneng abang sampean. Lah abang, mana abang nek lampu ijo nyapo sampean kok bablas. Lah abang kok nyapo sampean ngerti ae. Sampe mesti mandek, kok mandek sampean ngerti. Kuwi aturan kok. Lho, lah berarti kan seneng sampean nang abang. Berarti seneng sing mandek ya? Iya no. Lah iki sampean nek lampah bang diingeti ae. Diwasi terus. Berarti seneng sampean. Monggo aku lek abang ndak tau ngene, ndak tau anu mesti dingkluk aku. Lah sampean lek abang dingkluk. Tapi kan mandek. Mandek. Lah iya kan berarti ngenteni abang seneng ngene lho, Bos. Berarti sampean iki ora seneng ijo ning seneng lampu abang. Abang. Lek lek seneng lampu ijo pas pas lampu ijo nika sampean mandek. Di sawang. Di sawang 5 menit terak ter omburi beres bongko. Kowe apa lampu apa kowe? Wong ki urip ning alam donya ki kudu ngeling-eling lampu kuning. Lho, padahal lampu kuning. Iya ya. Iki wis sanepan. Manjen lampu kucing kuwi kudu kuning. Lampu kuning iki sanepan wong urip kudu lampu kuning. Kudu ngati-ngati sing tegese. Lho, contone Pak Jo. Contone mlaku sak mlaku klunuh. Iki ning ngarep ki nek jeglongan apa ora? Iki kula nek jeglongan aku mlaku rono keceleo apa ora? Kelingan lampu kuning. Oh ya, hati-hati. Menggo Pak Jo, aja liwat lampu sing kono. Iya bener. Contone nek dalan kondang cethuk sinden ayu. Mlaku klunuh. Tak delok. Lho, iya nek dene kok ayu. Kok ayu e ram sindenku. Lah ning omah wis enek koyo ngono. Kelingan lampu kuning. Kelingan lampu kuning aja dilakoni, aja klitih. Delok wayang. Delok wayang. Kok ora jujuk nggon wayangan. Langsung ning nggon jii. Mlaku kluthuk. Padahal sangune ngepres ye. Sangune ngepres Pak Dok. Dinggo udu. Kelingan lampu kuning. Iya. Iki kok lak digeudu, iya lak menang. Lah lak sampe gak menang mulih numpak apa? Langsung bali klitih. Mlaku nyopir sak nyopir para sopir, mlaku kluthuk. Banter, Dik. Kok enek karaoke utawa? Ya. Di sawang tinga. Kok delok padha karo omah kok rodok mening sing iki. Di kelingan lampu kuning pateni langsung ijo terus. Ya ora ngono, Dik, ya ora ngono. Ngono kok ati-ati. Ati mesti. Wis kadung ngempet pipi. Wong ati-ati ibarate ngene iki lho, Dik. Umpamane aku tanggapan kok enek sinden ayu. Aku kok seneng. Lah aku kelingan lampu kuning. Kepling. Ati-ati. Oke. Aja nganti konangan bojoku. Lho. Hati-hati dikai kodoh ya kodoh ya kodoh suasana sing ini sampean numpak kendaraan gini saiki bedean naik siap mlebu neng gini SPBU
Sampai risau tau mlebu pom bensin? Kertas. Sampai ngerti singkatane SPBU ki apa? Stasiun pengisian bahan bakar umum SMA diulang. Wong ngono sing diomone wit mau kok montor. Wong nyatane ora ngerti singkatane lho. Lah piye to, Pak? SPBU ki singkatan apa? Lah iya. Stasiun pengisian bahan bakar umum, Pak Eko. Itu sah dan masuk itu dalam kamus besar bahasa Indonesia. Itu umumnya tapi kurang tepat. Lah sing bener. S. SPBU. Nggih. S solar. Sampai mlebu ning kene kono enek opera solare. Iya enek. Wonten. Heeh. Enek bener dik kita iki. Bener. P pertama. Oh iya. Enek opera pertama. Enten. Sanggon biasa enek bener. B SP B. Heeh. Bensin. Oh iya iya iya. Oh iya iya. O umbenen lek kowe gelem. Wong arepe mateni aku lho kowe wong loro pancen. Lah sakniki sampean nopo? Kewan nopo sing gak entuk mlebu pom bensin? Ha. Angger kewan yo oleh ora duwe. Ah, ra iso. Ora iso. Enek-enek wae ora oleh. Kewan sing ndak oleh mlebu. Angger oleh sapi. Alah, angsal. Oleh sapi. Wong momot sapi go nang pasar Pahing ya tuku pom. Tuku bensin. Lah yo nang pom tuku bensin. Wedus. Alah, angsal. Bebas wedus. Dolan rono awake dibelek karo wong. Dolan nang supermarket barang. Apa? Kewan apa sing gak entuk nang pom? Yo kabeh oleh wis. Alah mboten enten. Apa kuwi? Kodhok. Lho, Pak. Lah entuk kodhoke kaku-kaku. Lah aku nek ngorek ora kobong pome. Wah, bang mari ngono nyuntak ning awakmu. Seto. Heh. Kodhok nek ngorek kobong pome. Lah nek kodhok sing gak entuk enek tulisane. Seto opo-opo. Kodhok iki penggane ngorek lho. Duh, lah iki ora kobong, padahal di pom bensinnya ada tulisannya NU. Smoking, no smoking. Lho, iya to maksudte kok iso kodhok? Lah, lah iya to kodhok ngorek ora to, Pak? Ngorek. Lho, lah ngorek sampe mbledos. Lho, sapa yang tanggung jawab? Wah, ngorek jas to. Lho, sapa? Wah, karepe iki ngorek to, Mas. Ngorek. Aduh, Pak Eko, lemot. Lemot. Ketane Pentium 1 wadah. Wah, karepe ngorek to. Lah, ngorek to, Pak Eko. Nyuntak ning labe. Lho, saiki ngomong-ngomong soal kewan. Kewan apa sing pinter dhewe? Kodhok. Sebabe ngorek. Bener, Dik. Alasane sing ndak tepat ora mergo ngoreke. Lah napa? Bener kodhok ning kewan sing iso dodol ki mek kodhok. Lah kok saged dodol rokok? Pripun? Rokok. Ketimbang ngorek mah wis ape. Heh, sabaran iki. Heh, tak bener ne. Ora rokok. Kuwi suarane ora rokok. Heh, kodhoke kowe apa kono? Kowe jek percil kowe iso. Ngono dhek terus. Wong kodhoke iki kono. Pae. Apa le? Anu kewan sing paling elek sak donya iki kewan apa, Pak? Kewan ing paling elek dhewe iki ya ora. Lah apik iso macan gilani nyapo apik oh macan dinggo barongan ya Dik ya kulite ya kewan sing elek dhewe iki apa ya sapa ngomong percil tau apa lagi nanti malam jerapah dhuwur ndlontong-ndlontong ya lho kok ngerti sampean lho iya ndlontong-ndlontong iki kewan paling elek itu anek tutul-tutule iki sing dhuwur jenenge apa to jerapah lha iya jerapah terus kewan sing paling nguwayel sak donya. Lho, sing paling ngayal dhewe iki urang. Masalahe dia nu jewek kok kae lho, dibandem barange jewek kok. Urang Pak Beh, Pak Yudo nyapa lho. Lah apa? Ketek, Pak. Lho, nyapa kok ketek? Lho, kok ngayal to sampean iki. Ngene lho, aku kan tekok mang. Kewan sing paling elek sak donya apa jerapah? Jerapah. Pinter, Pak. Kewan sing paling ngayal sak donya iku urang, Pak. Jewenggonge kok ngono. Urang. Macan. Duduk, Pak. Apa? Diomongin ketek kok ngeyel. Nyapa kok ketek? Loh kok ngeyel tuh sama ini lho Pak. Itu so rene le. Iya teh. Kowe ngelokne aku. Maksudmu paling ngeyel sak dunia ki ketek. Lah nggih ketek. Terus aku muni apa kok? Loh ngeyel nek. Ngeyel. Iya to iki. Ngeyel. Aja ngeyel. Ngeyel. Diomongi meneng. Wah, meneng ngoten lho. Ketake aku lho. Malah ngaku malan. Aku ora omong kok. Malah ngaku kok. Aku enggak. Iya, Mas. Matur suwun, Mas Pur. Oke. Okay. Iya. Siap. Terima kasih. Berarti lek ngono iki yo kakangane ketek no. Lah dhek aku ketek tak emas yo matur suwun ya, Mas. Dhek yo iki. Berarti masih ketek dhek berarti. Sendal lho, Pak. Masih ketek. Pak aku sing duwe ketek. Iya wis. Wis sampeyan lek wong lanang karo wong wedok cara
ning donya iki sing paling gedhe ning sing ndi, Mas? Rusaki jagat iki mergo wong lanang apa wong wedok? Lah alah tetep anu ya, Dik ya. Wong wedok. Ya wong wedok. Lanang ya iso rusak, wedok ya iso ngrusak. Padha-padha iso ngrusak lho, Pak. Lah wong wedok lho, Dik, awake wedok itu masuk racun dunia. Lah kula ya wong lanang, Mas. Wong wedok, Bos, jajal sampe mlaku terus enek rondo rada teles. Tapi wong lanang kadang yang ngrusak kan, Kang. Lho, wong wedok sik, lha wedok ra nggih sing ketat-ketat wong lanang ra mungkin apa ning anu lho, Pak, to nguber lho, Pak, to cah wedok sing. Lah iki penilaiane. Penilaian. Oh, arep wong gawe ketat to arep wong gawe sing dhuwur lek wong lanang ora imane kuat. Imane kuat. Kaya ngene-ngene iki jajal. Kuat apa? Kok jenengan kok matur kok wong lanang to, Pak? Mula-mula wong wedok to dulur kok ngene iki lho. Wong lanang iki megel nek Dik, kadang kala tanggapan umpamane kaya 100.000. Kuwi ra dikekno wong wedok kabeh, paling sing dikekno 50. Wis sing 50 iki paling jlempitne kupluk. Kayane kok gedhek, iso ramben. Ben ra kunangan sing wedok. Nakal wong lanang iki. Adek kaya ngono to, sapa sing lakoni ngono kuwi? Ya yoga-yoga kan kabeh. Yoga-yoga opo ya awakmu kuwi yoga kene. Ya aku barang lho aku sing marah ya kono. Wong tertib kene iki. Ora percil kok selalu menjelekkan wong wadon iki rumangsa mung. Lah wong wedok enak apane jajal? Sik tak tekoki sampean. Wong wadon itu seorang tokoh ibu. Ning keluarga arepa sing lanang pinter nyambut gawe. Lek sing wadon ki ora iso ndelikne duit kaya daringan. Daringan tak mrojol. Ndah, alah daringan apane? Wong wedok lek ora dikai sandang utawa dikai kalung emas. Kuwi ngerecet wong wedok saiki. Lho ya ora. Lah oke ngono kuwi nggonku diomongi ra percaya. Wong wedok enak apane? Lah umpamane moh rabi, tuku no caraku. Waduh. Percil kamu tidak tahu, Pak. Mutiara kata yang menyebutkan bahwa wanita itu adalah tiang negara. Kalau wong lanang itu tiang jaler, Dik. Berarti tiang listrik berarti. Tiang negara itu maksudnya pondasi. Oh, baik iya. Buruknya suatu negara itu tergantung pada seorang wanita. Ora wanita tok ya lanang iki sing paling penting. Lho kowe Mbak Lusi, disambung. Wedok iso sok dhuwitno wis klethek-klethek. Jaranan carane. Jeng dalu jeng Lusi Tasari. Wilu jeng dalu Mas Eko Prisdianto. Oh aduh, priyayi putri rumah sakule Sumunar. Wah jeneng hebat-hebat. Panjenengan nggih Sumunar. Sansaya dangu saya enem. Alhamdulillah. Auranya keluar. Alhamdulillah. Sehat ya Mas Eko. Sehat-sehat. Pertama dirayu-rayu duit. Pancen Pak Eko itu dalang kondang ngasto kepala desa aura utawa karismane luar biasa. Pertama yang ngono kuwi. Oh percil ya, tahun duwe karismane diganti Mio. Iya Pak. Saiki dadi sogun Pak. Welek. Kula matur sembah nuwun saderengipun dumateng sinten wau sing nyumbang. Panjenenganipun Bapak Sunardi. Bapak Sunardi. Nyumbangin jenengan to Mbak Lusi. Sing nyumbange kula wau Pak Yayine gaul. Sing dek menika nimbali awake dhewe. Ah nggih karo sinten Mbak sinten kok? Nggih nika namine Mbak Agi. Mbak Agi. Nggih. Matur sembah nuwun Pak, mugi kalimpahaken rejeki kang kathah. Ugi warga masyarakat Dusun Brumbung. Warga masyarakat Dusun Brumbung. Sumber Agung Wates. Niki wau ajatipun bersih dusun. Mugi saged to kinabulan hajate nggih dinten bar wayangan dusune resik. Amin. Masyarakate diparingi rezeki kang kathah barokah. Sehat wal afiat sedaya mawon nggih Pak Bu. Amin. Lho ndongakno sing apik ora kaya percil. Mangsa. Apa dene iki celak. Nyapa tok kerbuk ngono kuwi gedhe nyapa. Percil lho aku nerokne tok. Hati-hati lho karo Mbak Lusi pertama sampean mesti cedhek isik. Terus disayang-sayang lho dhek muntek tinggi. Hati-hati. Lho ngene lho Mas, urang itu lek jan terang-terang wong iki lho. Wong iki lek
dasare sayang, ora mergo saka derajat. Ora mergo derajat pangkat. Ora mergo bondo donya. Mbak Lusi ngono kuwi, biyen kan bekas to wae kok. Ya aku dilokne bekas jerene bekas apa jerene? Bekas ngono lho wae kok. Aku ki polane ngerti suluk bluke biyen ki piye no ning dino kene ning ndi genah. Aku bekas apa? Apane? Bekas apa? Penyanyi dangdut. Ora genahe lho bekas apa? Penyanyi dangdut. Tarife. 350 biyen. Lho Pak Eko, mbiyen 200 wis mlaku. Iki jenenge iki menjatuhkan harkat dan martabat. Pencemaran nama baik. Yo engge nyapa lho, rumasane dhek ora butuh wong wedok napa piye? Heeh. Ayo mangsaketi to maksudnya. Ora butuh wong wedok kowe. Wong lanang ki ora oleh lambene nyinyir, ya. Perlu dipelajari karo wong wedok apa piye? Kowe perlu diajar wong wedok apa piye? Ora, Mbak, aku ngomong karo Pak Eko. Ora ning donya kuwi wis enek lanang ana wedok kuwi wis jodone. Dadi kowe lek ora punya istri, anak-anakmu sing ngopeni sapa? Waplok ngono kowe. Ora ana wong wedok rumang samar mbok cepitno lawang kowe. Esok-esok wis masak, dandani anake sekolah, gekne sarapan bojone, bengi yo sik ora iso leren. Ngono kok omong kemlinthi wong lan lagi duwe-duwe sithik omong tuku-tuku. Tuku mbahmu. Waplok ngono kowe. Waplok ngono lho. Rumasane mbok wedok 300.000. 300.000. Model. Ngono ki lho Pak. Selawas ya aku di ngono nang biyen kan bekase biyen. Lho lho. Bekase apa? Malah nek. Ora. Bekase apa? Aku tau nyeluk sampean takon nyanyi dangdut. Elektronel. Ora, jaman sakono Mbak Lusi tembangnya apa, Mas? Tembangnya jaman anu. Eh, jenis jaranan sentere we biyen lho. Umpam kopi lambada. Ya Allah, piye piye jajak? Kan delok aku piye? Jogete piye? Kopi lambada. Terus roke sak pira? Roke sak pira? Sakmene Pak Dok. Lah udele dikeki apa? Kene kene dok. Klip-klip karo gowo ulon. Ulang ketandiasmu kuwi. Kowe iki kok iso pelecehan itu namanya Mbak Lusi gak pernah seperti itu. Pelecehan ya. Pelecehan sapa to? Ngene iki sing ngongkon ya kuwi lho. Halah lah jo provokator. Aku sing ngongkon kuwi lho. Kapan mau? Meneng ae aku. Kulenek Lusi ngomong ngene. Cil. Oh, tanah combe wae. Combe. Nek dikrak-krakan karo kowe. Sik Pak. Waplok. Lah lah, yanting ngono lho. Wanting ngono lho. Hei, Pak Do. Apa tenagane ada koyo ngene to, Pak? Tobat rasane. Masamu lha iku wedok ora sembarang wedok. Kuatmu karo kuate Mbak Lusi, cek kuat Mbak Lusi. Ampun, Mbak ya. Omongno, Mbak, pamerno wong kene kekuatanmu. Tak pamerne lele. Aku nggawa gunung loro, ora dikancani sapa-sapa aku kendel. Nyempelekne aku. Lah percil. Aku nggawa apa? Takono kuwi, takono dhewe. Nggawa apa, Dik? Heh? Nggawa apa? Aku nggawa ndok loro kae. Kuwi sing ngewangi sapa? Sik takon ngewang tenan. Aku iki lho, kowe bocah Mas yo kowe lanang kuwi yo urung karuan tentu iso njunjung aku. Kowe urung karuan tentu aku mbok gerak. Ngeremene kowe. Ngeremene. Ora ngerti kondange percil. Wong sekti Mahambara satriya saka Pringgondani otot kawat balung tok. Besi. Ya besi. Ketokmu lanang tapi kowe ecek. Otot kawat balung besi. Tinata mendhat jenara menter ditombak lakak-lakak dibedhel ya mung jondel. Lho. Tari basane bisa mabur tanpa lar mletik tanpa sutang ning warung tanpa bayar. Lho. Kere. Ben ora mati. Ben wes dino, ben wes. Ora joget aku. Ora. Aku mbok ngono nek gak joget aku. Ora ngerti kondange karo percil. Lho, Pak. Yen kadung percil namak nek kasektene mlaku adoh ora katon adoh mlaku cedak ora katon cedak apa to sebabe ngojek tenan ben wedi ben wedi ojek ora bayar ngojek aku wong kere lho percil pendekar sekti Mahambara sing ora tegas bapak palune pandhesane greta tenata mendak jinara menter paribasane ana udan ra kudanan ana panas ra kepanasan apa to sebabe ngiyup ngiyup utawa payungan. Oh lho. Oh ya. Oh ya. Iki caos hiburan karo warga masyarakat ki aja dingge mlaku melecehkan karo Mbak Lusi ki ya kenen. Caos napa, Pak? Aku padha karo seorang ibumu. Lek kowe ngenyek wong wedok kowe padha karo ngenyek karo ibumu. Guyon-guyon, Mbak, guyon. Berarti sampean iki sik duwe nesu lho, Pak. Dirani. Rumasane ora duwe nesu aku apa wong gendong? Kak, gendong. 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 Gendong.
gendong ngarep no. Weh, penak men kelempoken. Weh, rumangsamu iki bakul banyu no. Lah kakeanmu. Sik, iki ngene. Iki mau ana sing ngersake Pak Panardi ngesake beberapa tembang, Mbak. Termasuk Gerejakan Banyuwangi, Sambul Kemangi, Memanik. Aku pengen Mas Percil gandrung karo Mbak Lucy. Oh, siap. Ah, iki. Siap. Mas Percil gandrung. Gandrung. Heeh, dirung rom. Ngrak pitik sak. Sareh-sareh, waton pikoleh. Sing sabar. Lah nek gandrung biasanya kaya pitik lho kan. Anggur nek pitik uber-uberan udah pengen. Lah bojone kon melowai terus diuber. Tekan perapatan lah kok dhewe semaput. Pertes. Selen lek mloso. Karo iki pemanasane padha karo pitik ngono kuwi. Bawan. Lho gandrung aku lak wong gandrung. Oh, iya. Niki versi Banyuwangi apa rock? Banyuwanginan no. Lah iya. Rock kowe ya terima rock. Ayo, umpamane Sambel Kemangi, Gerejakan Banyuwangi. Ya. Bowo napa ndamel Gerejakan Banyuwangi? Lho, Gerejakan Banyuwangi itu diwiwiti saka bowo ya ora apa-apa. Bowo ya ora apa-apa to dek kok uwangan men jam ngono. Bowo jadi tukang son ngawi. Wis ora saiki. Ya. Kangge mambiat ya ora apa-apa, ora kudu kok gelang alit. Ora kudu kok. Duh wong ora kok kudu ngono dek. Iya. Iya ning tawa ngono ya jane kan ora masalah. Taidoni lho kancane aku nembang. Ayo Cal. Eman. Hei. Napa? Biasa ngono lho. Lho wis tau dipisui tau. Nyapa? Kancane lho kaget. Lho, seto. Oh, paling tidak ini arek ngomong ini setunggal kan. Banyuwangi apa nek setunggal? Nah, aku yo ndak maido, iki pancen ciri khas Banyuwangi, Mas. Nggih. Benten nek kale kula masalah kula ini wong Jawa Tengah dadi rada alus. Halus. Tapi apa-apa ya tetep menak wong kula alus. Tapi nek wong etan kasar. Ya dadi among tamu, penerima tamu gone Pak Bambang misalkan, Pak Sugeng rawuh. Iya ampun Bapak Kepala Desa monggo pinarak ning. Ibu, ya ampun Ibu, milujeng rawuhipun lho Ibu. Monggo. Monggo pinarak katuran pinarak wajeng panjenengan wis saestu monggo. Penak ta penak alus. Wong etanan tadi menerima tamu. Monggo Pak, mlebet monggo. Monggo mlebet mriki monggo. Ora menak, Dik. Lho, tapi lak pas kobongan. Pas kobongan piye? Penak wong etanan no. Kobong omahe kobong. Oh, tulung kobong. Langsung grutuk. Siram. Ambles ora sida kobong. Ya jalak wonggonmu. Kobongan bleng. Alus-alusan. Ah, nuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu. Menika griya kula kobong. Tangga bapak-bapak, ibu-ibu jenengan siram sebab menika griya kula kobong. Entuk kobong ping pindho lho omahmu ajur entek. Lah tapi nek pas wong babaran nenya wong ibu-ibu arek bayi arek babaran pinak wong alus. Lha kok iso? Ya ampun Ibu, ya Ibu ya hayu monggo tarik napas Bu, tarik napas. Nggih, tarik napas. Dipun tahan nggih. Mun buka kale. Buka kale lho metu rambute, bae rambute buke lho. Wah. Ih monggo alus. Oh, menak Dik, menak. Memak. Lah lah wong etanan. Lah nek wong etanan mengkel. Nek wong peteng napa tumbar. Duwel. Ceklek kabeh tangane. Hop sik, sing didol tel opo? Bayi. Kaya bubute sugat. Bayi. Ayo. Kan mau kok wong wedok e kekalahan. Ayo. Aku dewe wedok yo menak nek wong lanang kuwi ra nek ora mung tamu mung kene ngendi. Alah nek kuwi aku yo ngenane wong lanang. Wong wedok ora nek wong lanang ora kelabakan mbok iram. Yo rae. Ra podo-podo wong lanang dadi ora nek wong wedok pakai nek pake-pake tak kepak nek kareken aku sing duwe 47 lah iya lek duwit lek ora ya encer ya eman sayang nyapo kok kene-kene iki lho nyapo iki lho ngono iki tinggal wae mak jeleng ngono lho mburi iki ngono lho. Leh, kekin kaya joget piti-piti anak kan mentok kan iso. Pola akeh kok ora entuk ya tembe. Tapi aja nemen-nemen lho maksudku iki. Napa? Lho, ya kancane keri no, Bos. Sajane ya ora nemen, montone gedhi kan jaremu diuncali rene. Iya bener. Aja nemen-nemen kok teng telu ecek ning dindi anakmu malah. Timbangane tak parek ning ngarep. Kowe ora malah bingung. Riko Hangson Eman. Eman. Hit. Ya, hit. Ya.
anu le jajal jek kulon apa piye? Enggak Yudo. Contohna no. Aku. Alah paling ramuni ya. Ramuni. Ora ramuni, tak ramuni. Awruh aku. Tanggapan anak ping 6 ramuni terus enggak ngambi alon ae ramuni. Isun, isun ramuni ora? Muni muni. Nek muni ya gelem, ramuni ya moh. Isun wedi. Isun wedi. Kelangan ya ya sono to halus eh mau enak to ya halus lah halus tapi ya terus keturun dik sini anu ya beda-beda Pak ya. Beda-beda to, Dik. Jenenge anu pokoke Bhinneka Tunggal Ika. Isun wedi kelangan riko hangsun eman eman. Kula, kula. Maling. Kula. Ora, ora. Berarti metune telu loro sembeh. Ya, selikur, selikur. Ayo. Ayo. Sun wa. Ayo. Sun me lasi. Panggah nganggo pelok Mas, pelok Mas. Siap, siap, siap. Terus ke, engko Mbak Lusi tanduk lho, Mbak. Nggih. Oh, iki ngregengke swasana, sareh-sareh waton pikoleh. Napa niki? Lho, aku arep njajal Mbak Elis, Mbak Elis. Oh, siap, siap. Mbak Elis nggih, jajal. Prengat-prengut. Adek mikir apa? Sangga wangan to buta. Jeng dalu jeng Elis. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbu, Mbak Jange. Niki enten Mas Percil, Mas Yudo. Sugeng dalu, Cak Percil. Siap, siap, siap. Selamat malam. Dalu Mbak Elis. Nggih. Umbu leh tutup iki, Pak. Ngopo? Padha gedine karo sing pertama. Lah Mas yo gedhe, gedine gedhe sehat, Dik. Sehat ya, Pak ya. Mbak Elis iki piyayine ayu. Ngetarani lek dopeni to Mas, tiba-tiba kaya sampean kuru kuwi kopen apa ora? Ngene lho, aku lak kurune ora kuru perkara ora kopen ngenes. Oh, ngenes, ngenes. Aku seneng lek anak wong terbuka ngene, Mas. Mas, ngenes, ngenes, ngenes. Kut loser. Kulino fitness, fitness. Dikecepit terus ngenes. Nono sawu niki diaturi napa lak Mbak Elis kados ngene iki? Yo nembang no arepe ngopo? Umpamane panjenengan ketemu Mbak Elis ungkapan tresno tembang apa apa Mas? Mbak Elis orangnya cantik ketemu dengan Mas Percil. Mbak, orangnya ganteng, Mas Percil ganteng. Ibarat Mbak Elis ini ratan jalan. Jalan. Kowe dadi apa, Dik? Saya jadi mobil atau sepeda motor. Esok tak liwati awan, tak liwati sore, tak liwati
bendino tak liwati ya pokoknya dalan sampai limit ya Pak. Iya. Liwat terus. Umpama Mbak Elis iki dadi kembang. Aku mesti genah dadi apa Pak tawone. Esok tak entup awan, tak entup sore, tak entup sak bendino cil, tak entup pokoknya. Pokoknya Mbak Elis agak metungkul langsung tak tus. Umpama Mbak Elis kok dadi kompor. Aku mesti dadi wajane Pak Dok. Esok aku nangkring awan, aku nangkring sore, nangkring sak bendino, aku nangkring. Ya pokoknya ora kok bergaring Pak. Waduh masa gue Ungkapan kata. Nah Mbak Elis ini lagunya wis genah lagu sing enak. Coro kulo nggih Mas. Lagune napa Mas Procil? Sayang dua Mas. Waduh. Rambutnya kok kaya lapis to Mas. Iya. Sikat. Mas asli. Asli Pak Iwan. Penting kan. Coba rungokno. Keduren. Lain jalu nada nanu ambil suara kok serengat kan lo. Coba rungokno. Nyek ngono Pak Jan iki lagi sik. Awak kuat ya, awak kuat ya. Yo jelas, omah kok tiba engko Pak. Ora Pak, ora. Kuat yo kuat. Kuat tenan Pak. Kuat. Karo ngene. Jelas kuat to Dik. Lek Mas Perti sayang dua, lek Mas Yudha tembange napa umpama? Atah. Umpamane ketemu Mbak Lidl. Lho. Ayo. Atah nek kula niku lagu-lagu. Mas anu. Apa ki? Tayamum. Lah. Lagu apa kuwi lagu tayamum? Lagu apa lagu Pak? Lagu tayamum. Suci dalam debu. Oh iya. Suci dalam debu kok tayamum? Lah wong nek salat niku kan mesti gawe debu. Oh iya tayamum. Engkau bagai air yang jernih. Oke. Di dalam bekas yang berdebu. Sairnya kotoran itu wong sepati nalikane uni. Kuwi opo? Lagu apa to tekan lagumu? Kok iso tekan kono, Dik? Ya mbok. Lah kowe iki piye to? Gunung kelak suci dalam debu. Lah ora kena, Pak, ora kena. Gak tahu kapal aku bae. Ini apa, Mas? Tembange tembang tresno. Okay. Ah, ini tembang tresno iki penyunani sinten iku? Lho, Pak Sunardi. Iya, emang ngersake tembang tresno Banyuwangi. Diaturne Mbak Elis. Jajal ya, Se. Tembang tresno. Dijajal. Iya, no, dijajal saya oleh selanya akeh mlaku. Iya. Tuku apa iki dijajal? Tas. Padang Suryo nanging padang neng mripatku. Sinar Priwan Mas, enak. Cocok karo regane ndok matuk karo regane gethuk. Lho, lek tabuhane iki kendang kempulan utawa Jawa apa Banyuwanginan, Mbak ini jogetane ya kudu mengikuti. Nah, mengikuti lho, Mbak. Ya ngene tok lho. Warna ono, Dik. Padang rembulan. Dikarai sing pokoke. Padang. Ayo, ngene lho, Mbak. Kok ngene, Mbak? Iya, kok ngene, Mbak. Sik to ditembange Mbak ini ya. Padang ya. Padang Suryo nanging padang nambahi susah atiku. Hop. Mosok njoget kok kaya wong kesetrum
kenemenen ngene piye. Jukete lho piye leh muli ngaklingu iki modele kok arek nyolong pelem. Lah iya, juket ta. Sampeyan iki biasa. Ngene lho Mas Kurdi. Hei, hei. Dudono karakter mbak Eli sampe gedene kok jak sing lincah. Lah iya ki tak gawe, tak jajal. Wong gawa awake abot kok. Ngene lho. Ayo. Pak Eko. Ya ben ayo. Jajal ya ya. Ayo ya jajal. Ayo Padang, ayo. Padang Gerya nanging petang ning mripatku. Menak-menak wi. Enggak menak. Lah enak kok maju mundur. Menggak-menggo. Joget sing kaya percil niki wau, syaratnya gampang jane cil. Ya Bapak. Ake ono mangan kambil. Berarti kan terus kreminen. Iya. Iya Pak ya. Ya, menggak-menggo. Tetap menggak-menggo ya Pak ya. Gimana tengen? Padang esor yo. Tadi atau enggak nong ini tadi mbak ini sih wis pengalaman no pelatih tari ya urung barang atau tidur nih masuk Pak Eko ayo ayo pada karena nyanyi pada ngesor yo tentang yang patang tentang meripat apik masuk Pak Eko apik apik wis apik apik aku wani dik iki pokoke aku tombok pit sitok wani aku masuk ayo diaturake tembang tresno iki ya Pak Narti monggo diaturke ya terus mbah nuwun terima kasih terus ke Mas Puri Ratna Puri Ratna suara suling kumandang suarane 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 latuli latuli kepenak unine Niki enten Mas Percil Mas Yudo. Ini sebuah sinden mempunyai karakter suara emas. Suaranya berciri khas dan bervokal yang sangat halus. Sopo Mas Yudo? Itu adalah Puri. Dasar orangnya cantik, suaranya juga bagus. Mpomo aku karo Puri, ki Mas aku pengen dadi duit dik. Kan dikek neng dompet terus ngalor ngidul digawa dompete dilebokno cedhak serek terus piye Pak terus piye halus enak arep tumbas mamane ngalpamat duit dompet dijimuk serut cek dijimuk anggo tangan halus cekel sampean set Bu tumbas niku lho regane pinten to sing kaya ngoten niku iya roro aku lha omonge wong wedok kan sampean piye Pak dadi apa Pak sampean dadi duit pelak langsung susukipun lho nggih matur nuwun sanget lho Bu lho mana tamane sik dilebokne ora dilebokne dompet langsung lebokno kene srek sampean rasane piye Pak wah enak teh aku meneng ae dadi duit kok neng kene roh pemandangan nak gunung-gunung laut aku mau dadi duit Pak dadi aku dadi sabun apa menak iya no iki apa budal tanggapan apa budal melok Pak Eko Pak Pung Pak Pung Pak Pung mlebu aku neng wis ngamar mandi aku sabun wis dicepot ta wis ana nggo anu ning adah kene kono gawe apa ki jenenge anduk sak mene karo sak mene kure mlaku klunuh klunuh aku wis meneng aku dadi sabun lha nyapa kok meneng aku meneng dadi sabun aku meneng mari terus bak dicepot kamar mandi dibuka buka seret anduk dicepot alon-alon ketu aku dadi dewe aku meneng ae meneng ae
apa? Aku sabun nak. Jadi mari kita cepat pak seret. Tak delok no aku ya mau spes pak guys meneng ya. Waduh. Mari ngono nganggo kalau dik nganggo apa kan software. Heh software. Gue enak gue. Tulisannya. Orang kene senengan nggih ciduk pak. Jebor. Malah. Lah puri itu ciduk saya batok omae dik. Jebor. Malah nggak jebor. Malah penak. Kerucuk kan kerucuk jebor dia kan tapuk ning lambemu cetok malah omong seneng lah aku gumun aku ngata mari ngono aku dicandak cekel tangan-tangan cek pelek pelek didekne ning wajah sik tatatatat wah rasane piye rasa aku halus meneng ae meneng ae aku wis apa aku sabun nak mudun-mudun rene pak tekan kene barek iya. Mari ngono kene duyek sik. Wah, sekitar kono dek iki yo babe-babe. Senengane nguyek ning kono kuwi. Langsung mudun-mudun pah keri-keri piye. Aku meneng ae. Meneng ae aku. Lah nyapa? Aku sabun kok. Dadi meneng rowene rene. Lho, mengisar bareng. Daerah kono. Yo dikasai kono dek. Dahane lah menak srok-srok. Mari kalau di channelnya adus mari aku semeneng aku ndungkrung ning kono puri aduan metu jelalah Mbak Lucy mlebu langsung mak yes sabun dijemok plek langsung wis ndak brontak cil lek ngono ndak brontak kamu aku wis dadi sampo wis dadi sabun apa muka pan kowe bangane mutah ning gon aku. Ya ora no wong sabun. Lah iki lho sing mbok sabune seweneng lho. Jajal saiki umpama puri iki ngomongne tentang sabun. Okay. Puri iki lek adus sing dikosoki dhisik apane? Lho lah alah Pak Eko kok gampang. Pertanyaane kok mudah. Oh. Muka dulu. Heh, jawab Pak Dik. Muka dulu. Muka apa? Salah ta? Cuci tangan. Mesti to nek sabunanku dijimo nganggo tangan mriki astanipun to Pak Eko. Puri iki lek adus sing dikosoki dhisik apane? Tangan. Alah, kuwi apa? Wajah. Lah puri nek adus sing dikosoki napane sik? Kowe iki kok nyapa lho ngopeni puri adus kowe iki lho adus apa urung? Kok ngopeni lek adus puri iki nyapa? Saman dhewe wis adus apa urung jane? Kene Pak, ae dhewe sabar ya Pak. Ngalah ngalah. Innallaha masabirin. Iya Pak ya. Wong awakmu dhewe wong loro iki terko kene iki mbah wis siram wis adus apa urung kok ngopeni puri adus. Puri lho ben nyanyi. Karepmu, karepmu. Wis dik mbare dik rasa dibales. Endi sing siji dadi sabun, endi sing ngarepe dadi apa siji ne mau? Duwe. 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 Lah sampean dados napa? Toilet. Pamane. Umpama. Umpama. Nyenyak-nyenyak. Aku arep dadi ning WC no duh. Lah malah aku malah demen. Puri teko dek nongkrong pas. Apa? Apa kuwi ya? Mari kalau puri ngalih Bu Sutar genti. Oh ya rasa gua. Puri jati nomor Bur. Apa? Iki pundutane mau Banyulangit. Eh, okay. Iki Pak Marji Guru Bandung. Pak Marji Guru Bandung panggilan kalih kula. Oh iya. Endi? Kowe lujeng dalu. Kowe micek ning mobil endi? Nang sebelah kono lho ngeta apa to. Iki saka Malang kadang-kadang ku fans berat saka Malang youtube.com Mas. Nggih, panggil banget penggemar-penggemar Wilu Jendalu. Selamat malam semuanya. Malang, Budi Surabaya, Banyulangit. Pak Edi Karanganyar iki tak aturke. Nggih, Pak Edi Karanganyar kalau mau nggih. Oke, Pak Edi. Sik jajal dhisik, Pur. Jajalan, Pur. Suara masmu sing koyo piye? Mas. Kawelasane, Mas. Kawelasane. Suara angin sing reridu ati ngelingake siramu sing tak tresnani. Wah jan mas tenan Pak Do. Iki cara iki lagune iki anu kendangane sing tiga dimensi ya Mas ya. Lah iki jajal. Apa enak tiga dimensi? Janjine tak tuk anu. Kok biasa ya Mas ya? Ayo, oh, gaya tiga versi teman. Iya, tiga versi ya. Janji nih bungane renganti suwe-suwe pamit esok lungane renganti sore. Janji nih sekris dah kendangannya ngono wae deh. Gaya lawas original. Suara angin. Suara angin
di angin kang le. Yo yo tanah yo cek latihan ae. Swara angin. Ayo tang tang. Swara angin. Angin sengeri. Oke kok tak kendangi ya. Ya, ya. Aku anak buah camet kok. Iya iya. Wis camet anggotane nyu paralon. Malapa. Sing turut bis-bis yo paralon didang dung dang. Ayo ayo wis ya. Ayo dadi. Ke langit. Yo ka. Ketimbungane aku sing ketimbung. Enak ya. Ngomongi Puri Ratna dengan satu buah lagunya Janjine. Padahal ora enak apa-apane lho kok iso lho mainmu lho. Pokone Pak iki alat ki masamu alat modern lho iki. Ora ketok ya. Ora ketok iki udara. Janjine. Janjine. Lunga ananane suwe-suwe pamit menak. Ngono-ngono iki tak bae. Lah alah alah bisa aku menuhi nah ini ya lho ya menuhi enak enak Pak ayo dia emang gak muni dia emang jajal lho janjine silang kenden ngucagai sak mini lho lho ngedang nih gini lho ngedang apa raruh janjine ora kena dik gak kena dilan ta ora kena janjin urung kok urung tak dokne walah alah bang tak dokne sepelan tak kira rokok lho Pak mangsa util sautil maksude ginta ginta ya Mbak iya no ya siap siap nulet do lagu utama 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 bagusnya bersuara lembut inilah Mbak Ginta orangnya kalem tapi mangane akeh. Iki saka kanca-kanca Segaran Wates Mas. Siap. Okay. Ngersake Gubuk Asmara. Oke. Okay. Cocok. The Gub. Ayo. The Gubuk. Lagune sapa, Dik? Eh? Lagune sapa? Tul Jidol. Iya, iya. Jidol. Kuwi hotel Jidol iki Gubuk Asmara, Pak. Dijagin, dijajal dijagin. Lah nyapa Ginta nyelot nyelot ayu Pak dijajal Pak. Iya. Eh bapake lah. Iya iya. Nyapa? Ora lanang lanang. Jajal jajal. Ayo sudut. Cadek menik-menik kayak ngene poe benik tek to Mas aku. Yen yen liwat aku kelingan ku bukae. Lebune ning jaranan lho Mas. Okay. Daerah ngriki niku remenanipun jaranan. Di versi jaranan. Ciri khasé jaranan. Cocok-cocok. Mambu telek kuwi to, Pak? Kok iso lho. Ngene yo. Lah teleke nyapa kok di ngono. Lah ya dikene kene diambu dhewe lho, Pak. Ayo Gubuk Asmara diaturake. Oke. Okay. Nah. Lagu Gubuk Asmara iki pancen anu Dik, penak tenan Dik dinyanyekne. Masalahe lagu Gubuk Asmara iki anu lho Dik apa? Balekno, Pak. He? Gak iso lho Dik. Muga-muga nek wali liwat akhir. Balik. Balik, balik. Rukune agama Islam iku ana 5. Liwat aman. Siji syahadat. Kapindho pangkon kon iso lawas garep telune zakat. Ing kapan pangkon poso. Pengimani hati. Muga tanah kang suci. Lah poso. Ben sono sista. Duet aku kene apa kono
sekene ra apa-apa lah dik aku wis. Ngene aku tak kareke. Iwang karo Ellen nek disingkat Wanglen enak. Sing gak kena iki Mbak Puri karo Elis lho disingkat elek. Iya Elis. Puri Elis kan disingkat gak penak ngeten lho. Mulane nek nyanyi aja wong loro ku singkatane angel. Angel. Iki Ellen karo sapa jenenge Pak? Iwang. Wanglen. Iya. Ilen. Ya ora apa-apa. Mbak Iwang, Mbak Ellen nun sewu niki diutus kalih anu Bapak Eko Lurah Kendal Bulur alias Eko Pak masuk ya, masuk Pak Eko kae niki Iwang niko Ellen ngoten kok sampeyan dikenal-kenal pun kenal kali niki padha Ellen iki sapa ta iki iki sik bocah lho Pak nyapet to kok iso kaidoni lho tembangnya cukup berpelas siap cukup ber jogete dianu lho Wang Ellen nggih jogete kudu siap kaya Mas Percil iki mau lho ya sing sigra santai ya ora usah lho dan jogete kaya sing lek kumarai ndek rebu nang isor anu kaya isor opo sing usah Ellen dulu ya sayang aja ngono sing usah riko katek jajal nang kowe nang ayo awakmu dhisik ayo sing usah sampeyan lho Putri Nada Putri ndang aja yo sing usah riko kate ngaleng-aleng maning alasan ngalor ngidul mungki gawe-gawe hop piye cel piye didikanku didikmu maksudnya aku sing nemu akeh rong dino didikan maksudnya tak titipno Pak anu lho ayo jajal apa tak titipno Mbah Bak ngisi-ngisini anu om iki sinau tak titipno Mbah Bak lho ya sing usah riko katek ngaling-aling maning alasan ngalor ngidul mung digawe rangkulan jajal piye lho Iwang kaya dirembeti ular ayo diaturake monggo atuske Mas sekesek ya sekesek terima kasih Mas Percil Mas Yudho mengko disambung nang goro-goro sik akeh lakon sing kudu dilakoni nduk mbalene anggone nyangi klimbuk aja nganti nglirwakke pakaryan leladi karo gustimu mbok menawa sing durung cemawis dicawiske sing urung siaga disamaptake anggone caos sesaji ya nduk ayo tak derekke lagumu ya yung bareng-bareng ya no kuku sing dupa kumelun